Rahayu Kakang Sastra Jendra Adihayu Ningrat. Bapa Angkasa Ibu Bumi Kakang Kawah Adi Hari-hari kula nyuwun sih pitulungan tangekaken badan kawula yen sampun tangi kaadekna yen sampun ngadeg kalampahna utawi kula nyuwun sih derajat rejeki ingkang agung wenedana saking sesamining gesang kawula utawa sedulurku kang tuwa kang ana wetan kedadean saka getih putih padusane santen duwe bala malaikat 7.777. Sedulur kang ana kidul abang rupane kedadean saka getih abang duwe bala malaikat. Sedulur kang ana kulon kuning rupane kedadean saka getih kuning padusane mirah duwe gedhong emas. Sedulur kang ana elor ireng rupane kedadean saka puser padusane Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rahayu, rahayu, rahayu. Masih bersama kita, channel kita Tutur Pitutur yang membahas seni, budaya, tradisi lokal yang ada di Jawa atau di negara kita ataupun di suku kita dan di pulau kita tercinta yaitu Pulau Jawa. Bersama narasumber baru kami Bapak Kuslan. Monggo perkenalkan Bapak Kuslan. Rahayu. Assalamualaikum, Om Swastiastu, Salam Namo Buddhaya, salam kebajikan, salam sejahtera, rahayu, rahayu, rahayu. Saya pribadi memperkenalkan diri sebagai kawula alit untuk berjuang membangkitkan kembali ada tradisi seni ragam budaya di tanah Pulau Jawa, tanah kelahiran sebagai bentuk penghormatan kepada Ibu Bumi Pertiwi. Pak Kuslan, hari ini materi kita itu tentang kejawen. Apa itu laku kejawen itu Pak Kuslan? Laku kejawen itu adalah menurut pribadi saya adalah laku dadi wong Jawa sing sak benere. Dadi wong Jawa iku maksude kudu bener-bener iso njawani marang sapadha-padha. Ora mung jenenge kejawen Jawa. Pi maknane bener-bener iso tingkah laku tata krama unggah-ungguh tepa salira adalah saling menghormati, menghargai sesama, itu jenenge sama dengan kejawen njawani marang sapadha-padha. Berarti Jawa itu berarti laku ya, Pak? Ya. Laku Jawa gitu ya. Berarti ada berarti pakeme ya kayak itu mama, Pak. Ya. Pakemnya itu atau tata caranya itu berarti ketika berbicara itu ya harusnya gimana gitu. Nah, bicara pun harusnya sesuai kan tata krama unggah-ungguh tepa salira itu kan sudah menjadi pakem leluhur kita, nenek moyang di tanah kelahiran kita di Pulau Jawa. Jadi untuk segalanya itu untuk benar-benar prinsip pakem leluhur kita hormati, kita hargai, kita bangkitkan benar-benar kita ini benar-benar adalah putra wayah yang benar-benar nguri-nguri dari sejarah leluhur nenek moyang kita. Itu Pak ya. Terus berarti kira-kira jenengan bisa ceritakan nggak dulu leluhur itu tata caranya seperti apa gitu? Mulai perilaku nih, biasa nih. Tata krama dulu itu leluhur kita itu dalam tatanan kalau sekarang ini orang itu kurang memahami, kurang paham pakem dari leluhur kita. Ucapan sembahyangku aslinya kan manembah Sang Hyang ingkang Maha Agung, ingkang Maha Suci, kan ngoten. Jadi itulah perbedaannya. Salah kaprahnya ada perbedaan itu. Sembahyang itu kan bukan, kalau orang agamis namanya, kalau Islam kan sholat, bukan sembahyang. Terus di Jawa, di Jawa itu kan ibaratnya sembahyang itu kan manembah, manunggal,
nyawiji micil dumateng Gusti ingkang Maha Kuwaos, Maha Agung, Maha Esa, Maha Tunggal, Maha Suci, kan sami mawon semuanya. Dari leluhur kita itu beda-beda, cuma arah tujuannya kan sama. Terus berarti neng mau cara tiap harinya gitu ya Pak ya. Tiap harinya itu ketika kita bersama alam ya. Nek wong Jawa biyen ya napa Pak? Bersama alam menyatukan Dengan alam itu adalah gelar gulungi jagat, jagat cilik, jagat gede. Jagat cilik itu adalah pribadi kita, lahiriah batiniah kita. Jagat gede kan alam, jadi lahir batin kita, pribadi kita benar-benar bisa menyatu dengan alam semesta. Itu maksudnya. Tata caranya itu biyen ngajari itu kan sudah punya uni-uni, ibaratnya itu kan wejangan dari sabdo-sabdo dari leluhur pangucap. Donga dinungoni kan beda-beda. Gitu loh. Umumnya biasanya itu ya apa Pak? Umumnya wong Jawa dari pribadian saya, kepribadian dalam tatanan untuk apapun, ibaratnya resik, sesuci diri. Kan ada nek diaraniku orang Jawa iku mele. Dongane kan sudah punya pegangan dasar sendiri-sendiri. Gitu. Contohnya dalam mau tujuan resik jati diri kita, sesuci. Dongane kan ada. Tapi tatanan kan tatanan Jawa. Contohnya Amit Sewu, saya ini juga sama orang biasa kawula alit wong bodho. Dongane iku Rahayu Kakang Sastra Jendra Adihayu Ningrat. Bapa angkasa Ibu Bumi Kakang Kawah Adi Hari-hari kula nyuwun sih pitulungan tangekaken badan kawula yen sampun tangi kaadekna yen sampun ngadeg kalampahna. Utawi kula nyuwun sih derajat rejeki ingkang agung wenedana saking sesamining gesang kawula. Utawa sedulurku kang tuwa kang ana wetan kedadean saka getih putih padusane santen duwe bala malaikat 7.777. Sedulur kang ana kidul abang rupane kedadean saka getih abang duwe bala malaikat. Sedulur kang ana kulon kuning rupane kedadean saka getih kuning padusane mirah duwe gedhong emas. Sedulur kang ana elor ireng rupane kedadean saka puser padusane nila duwe bala malaikat 7.777. Ing dinten gampangane kata pangucape dinten apa sakniki kan ngoten. Gampang sakniki kan dene kan Rebo Wage kula sesuci resik diri wonten sumber Nabi Khidir tujuan kangge bersihaken jati diri, sesuci diri. Mugi-mugi kula pinaringan kanugrahan Teguh Rahayu Slamet. Berarti ngene Pak ya, Pak Romo Kusnandi. Berarti kan antara badan ya, jadi zaman berarti jagat alit ya. Terus untuk menyambungkan ke jagat agung, berarti kan butuh penyucian diri. Berarti resi njaba, resi jero. Nah terus kan jagat agung mang berarti isinya kan ono mang zaman sebut bumi, angkasa, terus surya, angin. Dan niku ya napa Pak? Nah, gambarane ten manusia niku ya napa? Gambarane teng manusia kan ibaratnya kaya kembang ku kan warna-warna. Ya ana abang, ana putih, ana kuning, ana biru kan macam-macam. Dadi menungso kan warna-warna. Lah saiki kabeh menungso kudune padha eling duwe wadah kapribaden dhewe-dhewe ora mesti padha. Ibaratnya kaya ndok petik sak petarangan kan ndoke kan padha cuma engko nek wis netes dadine kan laire ora padha. Kan dadine warna-warna iku mau. Dadi menungso kudu sadar diri. Duwe wadah, duwe pakem dhewe-dhewe sing kudu dipelajari. Iku jenenge wong ngerti jati diri kapribaden manunggal. Jadi iso bedakne watak iki sombong, angkuh, iri, dengki kan iso bedakne. Dadi iso milah-milah kudune sing diresapi, dihayati jati diri manungsa laku urip
sing bener-bener iku manembah manunggal nyawiji marang Gusti Ingkang Maha Suci. Ya, Gusti Kang Maha Suci nggih. Berarti cara menyatukan jagat alit dan jagat ageng niku wae ya. Nggih. Jadi gini Pak, jadi menyatukan jagat alit dan tubuh kita ya dengan jagat agung diarani jagat Gusti. Niku ya napa carane Pak? Carane kita itu kan jagat cilik itu kan pribadi kita sendiri. Jadi jati diri, jagat cilik. Lah jagat gede dengan alam, ya kita harus menyatukan dengan alam. Alam itu ibaratnya angin, banyu, geni, bumi, surya, ya lakune urip. Jadi bener-bener kita menghargai, berarti kan ngabekti dumateng alam, dumateng ibaratnya niku kan ibu bumi, Bopo Angkoso, kan kita hidup itu kan ada di ibu bumi Bopo Angkoso. Jadi kita benar-benar adalah manusia yang benar-benar menghargai, menghormati, kalau kejawen namanya ngabekti dumateng ibu bumi Bopo Angkoso. Ya itu tadi laku pakeme leluhur kita itu benar-benar kan sudah jelas tujuannya adalah ngabekti dumateng ibu bumi Bopo Angkoso. Ana tata carane lepas ngabekti ten. Tata carane ya lelaku ibarate lakuku aku kepengin urip sing digoleki manungsa urip kan adem ayem tentrem. Lah kalau dalam keagamaan itu namanya kan surga. Nah, tapi kejelasannya surga itu apa? Belum dijelaskan ya. Kalau orang Jawa dulu leluhur kita kan pasti gak ada namanya ucapan surga, nggak ada. Itu. Anane kan Gusti Nah, ya yang dia kan tentrem, antara kan tentrem. Tentrem nyawiji marang Gustine mek ngono ta wong Jawa biyen niku. Berarti mamane sembah, mamane gini Pak. Berarti kan ketika bumi berarti misalkan ya berarti kan jaga alam iki kan lakune dhewe niku jaga alam supaya tetap stabil dan seimbang ya antara jagat alit dan jagat agung gitu ya. Ya. Terus berarti kemarin kita lanjutkan lagi lagu-lagu yang lain, you know, lagu-lagu di kejawen itu napa mawon? Ya poso iku kan ana tatarane dhewe nek wong Jawa iku ya poso iku gampangane intine ya ana poso ngrawot, poso mutih, poso ngebleng kan macem-macem. Lah cuma iku kan panemune pakeme wong Jawa. Nek dalam keagamaan kan namanya nek Islam poso Ramadan. Gitu. Adanya lagi poso Senin Kemis. Kan sendiri-sendiri. Lah nek wong Jawa iku sesuai dengan hitungan dhewe-dhewe, duwe hitungan. Terus contohnya berarti hitungan yang dilakoni wong Jawa biyen niku lho Pak, ning jaman leluhur niku lho. Masalahnya arek-arek saiki gak paham. Leluhur biyen niku cerita apa pun kan gak paham. Kira-kira gitu apa sih? Laku tirakat poso iku kan padha ae diringkes iku ana maknane mergo teko hitungan. Hitungan sing gawe kan pasaran, hitungan kan wong Jawa. Kudu teko negara liya kan gak ono, tapi sampai seperti ini kan memang tetap urip. Warisan leluhur. Ya warisan leluhur. Jadi poso iku dijukuk rata-rata iku sing paling yakin, keyakinan iku ya dina 40-an. Dina 40-an ora 40 dina, 3 dina iso dadi 40 dina padha ae karo 40 dina. Terus lagi poso sembianene? Ya poso kelahiran. Poso kelahiran. Terus poso kelahiran, poso anu niku ana tata carane ya, Pak? Ya tata carane sadurunge poso iku kan ya ana pakeme dhewe-dhewe. Poso iki niate aku te poso dina 40-an, niate tujuane arah iku ya padha ae. Dungane ya padha ae. Te poso lakoni poso mutih ae aku te poso ngrawat. Te poso ngebleng 3 dina 3 bengi. Dina pertama kan ya padha, cuma arah tujuane. Ya. Berarti kita akhiri dulu untuk saat ini ya untuk lagu Jawa, nanti kita sambung lagi nang lagu posone, Pak. Ya. Akhiri wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rahayu tutup.
Sekian salam dari saya pribadi. Bila ada kata-kata yang kurang berkenan dan tutur kata, saya mohon maaf yang sebesar-besarnya. Saya akhiri. Wabillahi taufik walhidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rahayu, rahayu, rahayu sagung dumadi.